Dok, tolong dok, lewangin jujung iki yuk. Ora iso dek, aku arep jemput mbakku, adekku salah goleki mbakku. Dok, dok, diilut saya Raisa loh. Ora iso dek, kesalahan rewel adekku. Nih. Mbak, njaluk tolong mbak, dilut mbak. Apa dek? Njaluk tolong dilut nih, jujung iki yuk. Dilut teh. Alhamdulillah, belum. Allah, gedene kok belum banyak. Aduh, enggak kuat dek, duduk. Wah, salah mbak, mbak. Lah wabot loh. Tangan toh. Terus. Ya Allah deh. Duh dek. Wah, kamu awak ngene iki malahan. Aduh. Wis lah aku gak nulungin. Dek, engko lek enek wonge sampean ngomong aku yo, Mbak Ita tak nyekleki dhisik, sampean nunggu kene sik. Iya. Penak iki karek nggawa iki engko. Aduh, apa ya Dek, piye iki? Wis Mbak Ita urukono. Pokoke lek wong tekan aja sampe ngomong enek aku ning kene. Uruki. Sampai ora ketok pokoke, Dek. Ketok ora? Sampai ketutup kabeh pokoke. Wes. Cabut urung. Kancane do dijabuti. Loh. Kayaknya nek nyeklek ramban. Loh, Nduk, sapa nyeklek ramban, Nduk? Mbok enggak ero. Lah tapi kok enek ramban kene? Enggak ero aku. Lah kowe nyapa ning kene? Kayak mamaku neng kono aku tak melu mamaku lah. Beh, Aduh piye kan nasibe mbakku kae. Ae engko. Sing nyeklek ramban kok melayu arep melok mamake. Beh. Sopo iki kurang ajar iki nyeklek rambanku iki. Aduh. Beh. Tak tunggoni ning kene ae iki. Anu iki. Iki rambane sopo nyeklek ning kene iki? Oh, Beh. Wah, kaget aku. Beh. Nih lho mbak, dalane kae lho. Jurang kae lho. Oh, alah iya. Ya, orang mentari nggak saya nek nih mbak. Tolong. Tak tunggu nih dalane koyo anu. Sampean nggak dulu ya. Ya. Nih. Mbak. Alah, kok menewang. Tak coba sisan. Nggak ngalih. Ini rambut kami dikit mbak. Dulu. Jamput lah wong ini mau malahan. Budak kan iki trungu rumah kamu. Mbok omong nih budak. Wis diomong-omongi rasa ngareti suketku panjang. Jadi karepmu ki piye to? Suket diingu, arep diriti dhewe. Lah kok malah mbok biabati terus-terusan. Beh, jan. Angel omongane wong iki. Uwet urusan karo wong iki. Wis lah. Tak karepmu ratake wae wujune ben kuwapok. Terus Enggak ngrewangi mbak. iya. Aduh, kok ini kecemplung. Aduh. Beh. Ora pas iki mulai ku anu. Beh. Malah kecemplung jurang gak meni jurune iki piye iki mau. Beh, iki mau gawe piye meneh iki.